film Sinorodo Sembilan Sesani Kopi Audio Yojo Podo merapat Neng panggung lapangan film Kemiri Yo sama sing ngajari yen kula sliramu wis tak aturi yen duwe bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo Mas, dipun dereki Pak Lurah. Ajari dari panjenengan Mas, monggo. Suko Mas Suko. Ora nyawer apa-apa Mas. Ajari saya panjenengan. Pak Suyitno mau Pak Suyitno. Kabeh mau aku sagop ngenteni aku mas Bagel acara ini dari panjenengan Mas Andri bapak Mas Andri Ibu Lurah mana Ibu Lurah ya wasik-wasik ora burung saiki kowe rondo